Satrio Sinarengan Kamor Sari Marus Jelaras. Monggo diajak coba nang saya dari kalibur Deneng Panjasin sekeluarga. Ibu-ibu semua yang duduk di depan, selamat menikmati lagam dari Kamor Sari Marus Jelaras. Monggo diajak. Mugang dadi mani ing kalbu, pindu retno kang katon malelo, tetalimu iya tansah Mama.
ke surat jiman iki yo Pak Lie dhewe runtik ngati DP-ne 100.000 angsurane golek dhewe nggih iki lagu favorit aku ngerti mon ora usah silah batine.
bebasan kenyo sewu ora bisa sama-sama.
Mbak Ambar monggo. Gimana, Mbak? Tak leren. Kancane Age Dendang
monggo Mas Danang. Semene muka sane tari tresnanku wis pedane yen aku ditinggal pepujanku saiki mung tansah gawe Monggo. Mersi Dinaras.
buat rekan-rekan yang duduk di sana, kami persilakan untuk berjoget bersama para saudara. Thank you.
Marsudi Laras. Ayo deh. Didukung dengan cerah foto audio syuting dan sound system. Monggo Pak Tri, Mas Rin, Pak Dewanto, monggo jumeneng Pak Dik. Mas Danang monggo, Pak Dik Pak. Baca aku rintar siang dulu kenapa gimana kah ada rasa tumetes di kampung aku nyai sekorong datan pisau lolo ke hatimu jangan jauh bro suwekan mengatini lewatnya ikyo antun nyampi datyo ati sawiti anak-anak apa kalangani Hae ngono lho Mas. Sapa panitarata? Monggo padelan. Oh, ayo. Mau ikut sing rilani.
Seragen itu kecilin sebutannya jaratan amplop. Bangga mas saya di sana. Ayo mas, kecil miring. Kita tinggal bersama kita berdua.
pancen sliramu wis ora krasa. Lewat tembang kangen aku titip sayang, tresno ku mring sliramu ora bisa ilang. Apa lali apa pancen wis ora ngerti sak tenane aku pancen setya ngenteni ngenteni balikmu endah manis esamu. Lewat tembang kangen iki wujud katresnanku masih bersama campur tari asli dari Sragen asli. Ayo ya kerja bareng cerah video syuting dan sound system. Ayo monggo Pak Dagus digaen Agus. Oke tumetes dadi seksi nggonku nangis wong sing tak kesani teko ninggal lagi aku suwong jroning uripku yen ora ono sliramu. Ayo Mas Adi berjoget bersama Marsu Dilaras campur sari. Lewat tembang kangen muka bisa dadi tombo tombo kangen iki tangga muka rindu wengi. Tombo, tombo kangen iki, anda
nyawiji kalian campur sari marsuti laras sak jose bro Pun sepele ngelingake kabeh lelakone ayo yuk Yeah.
rasane tali katresnanku, tali katresnanku wis mestine yen aku ditinggal sepujanku ngelingono sliramu wis nate janji setia nyatane saiki mung tansah gawe kelo suwe saya muda deswa aja citra uang citra bakal nama itu no samete pungkasane tali katresnanku wis sejane yen aku ditinggal peputranku mulis nate jadi setia ojo citra uang citra bakal nama itu no Mbok ya eleng saya suwe saya punya suara aja citra uang citra bahkan nama itu no ya buat pas-pasnya yang di belakang selamat menikmati. Monggo yang tadi pesan monggo. Lamang Raden Wiratmaya kang wis prasetya
aku titip sayang tresnaku breng siramu ora bisa ilang kau ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu Terima kasih.
es lali siram. Kledang, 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 kledang.
ledang ledang
para pengarso Yesu pada jauh sangroto sajuru ayai kalo mingkar mingkurengu koro Jawa agama agami aji pami ayo nimas
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sepuh, para pinisepuh, saha aji sepuh ingkang tansah pantes pinundi, saha para lenggah, para tamu, bapak ibu sedaya ingkang tansah kinurmatan, langkung rumiyin. Monggo kalau antaraken derek puja lan puji syukur ngesanipun Allah Subhanahu wa taala. Awet saking mapinten-pinten kenikmatan dipun kanugrahaken wonten kula lan panjenengan sami. Inggih menika nikmat sehat, nikmat iman saha nikmat Islam saha kasarasan saengga kula lan panjenengan sami saged makempal wonten kriyanipun Mas Yasin telasan keluarga kanthi sehat sehat wonten alangan sak tunggal punapa-punapa. Awit saking karawuhan panjenengan sedaya bapak ibu minangka talangane atur saking bapak kula inggih menika Mas Yasin telasan keluarga ngaturaken matur sembah nuwun. Awit sampun nyemektaken nyempetaken wedal ngerawi yang gini pun Mas Yasin sekeluarga ngawontenaken tasyakuran anggenipun bangun griya. Inggih Mas Yasin sekeluarga nyuwun agunging dedonga sepatus anggenipun ngenggeni griya enggal saged napi kaberkahan ingkang maluweh-luweh saha saged ayem tentrem kalisling sami kala. Kalau sak kanca marak sowan wonten ngajengipun para lenggah bapak ibu sedaya kemriki nuhoni saking Mas Yasin telasan keluarga Yasin lelipuran langgam langen dan dicampur sari supados dados raos sekecone ing manah dumateng para lenggah sedaya. Kalau sakonco karawitan campur sari marsudi laras sowan tepi-tepi saking latah kita Sragen Asri ing mriki ugi nderek dedonga dumateng keluarganipun Mas Yasin supados sehat-sehat lancar tambah sukses soho kanugrahanipun mbok sumilir kados sumiliring toyo. Keluarga ageng Mas Yasin nyuwun agunging samudra pangaksami awit bobile nyamektaaken papan palenggahan kirang nyudu krono awit pun nyiapke pun kalih dinten tigang dinten ewon dene kalau santan wau Gusti Allah paringi kaberkahan inji menika diparingi jawah nggih mugi-mugi jawah menika saged ndadosaken berkah tumateng keluarga ageng Mas Yasin sedaya. Jadi Mas Yasin sedaya ngaturaken sugeng lega, sugeng rawuh, sugeng midhangetaken uyon-uyon kalian leliporan campur sari kanthi raos sekeco. Ing pungkasane ngatur, mbok bilih mengke kula sak kanca karawitan campur sari marsudi laras anggenipun nyaosi lelipuran gegojekan kirang nuju krono kalau sak konco nyuwun agunging samudra sih pangaksami. Pungkasane ngatur wabillahi taufik walhidayah wal ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun matur nuwun. Yo mas, yo mas.
saben bengi nyawang aku yen memajang mung karo janur aku ning nah keringete sak grontol-grontol kembang wae waton gunung Pacitan Sarui ngaling-aling capek gunung nadyan waton sarwi inumane banyu bening nek jaman pen yeah.
Yesus dilaras. Engkang timun pandekani bogor. Sari
Monggo Mbak Mira katuran cuman. Takut,
balikani ro ing dalu ati lam lam anakku sing bagus dewe besok pinter sekolah yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sabeneré monggo Mbak Mira katuran sebentar. Thank you.
Asmara, nadian merah.
atiku poyang paingan. Rukun Islam kang limo puniki katindakno mring para sesama aja nganti ditinggalke rukun Islam puniku sahadate kang angka siji kang angka loro salat dene kang katelu Ramadan nindakno poso kapat yakat ping limo ibadah haji rukun Islam sampurna. Yeah. Kersane